ora tau dipeki ndoro ngene. Jadi cepet kembang. Ya nek bendino ngapik ya bosen to, Mbok. Ya kono bosen ya luweh ora luweh. Wong nek ngapik dhewe ngene iki wong sing gratis kok. Iya gratis ini nek bendino ya bosen. Wis ngewang ngono iki ngapiki kembang ningkir sing wis tuwa-tuwa iki engko disebarke sesuk tiba udan melu tukul meneh ana sing enom meneh kok malah. Iki. Apa? Nyogrok irung. Oh, tak tarik rene. Iki tenane iki arep golek Waduh, bakal Jan. jangan apa golek kembang ningkir. Asline ya arep golek bakal jangan nek lho. Wit kacange merambat tekan dhuwur ngono kae sesuk nyogrok malahan. Kacang karo bayung iki lagi wingi lho. Apa? Oh liyane. Apa iki wae? Apa? Iki. Lompong ireng kuwi. Heeh. Alah aku dadak nguleni gatel. Iki malah wis metu glu kacange akeh glu. Kacang wae apa? Ya liyane ah. Wis Kacang karo rasa bayung sido gek masak. wingi. Rasa sido mangsak, rasa sido. Katese mateng. Wah ya wis mangan kates wae wis. Yo ora disayur. Banget. Kepiye nek? Alah ora mesake apa isih nom-nom genah sing tuwa sing kadung gedhe mateng. Lho. Iki cilik neng Heeh, mateng. Heeh. Kae gedhe. Roh-roh. Apa? Kates. Ora disanten iki. Ditumis. Ya ning kono sing grawut peken kono. Mbok ket mau ngono. Kates ngono wae kepiye kok mah ngomong ket mau rak wis tak sogrok kowe awas. Pecah dadi loro. Ki rak wis dadi sak wajian. Si mbok mau melanti. Mbok. Mbok, Apa? Tinggal minger sedelo wae lho le mbak. pecah. Intine wong usul ki cen kudu sumbut. Oh. Ya iki mau lho usul-usul arep jangan kates. Ya wis diunceki, wis dibelah-belah, tapi aku curiga iki. Apa? Kok kuwi ming semono? Nek tak kabehke akeh banget, Mbok. Lah ya separo Padahal aku iki. ki seneng lho jangan kates. Iya, aku ki ya seneng. Ya wis, iki mau yo ndara wis dionceki, wis cetik geni. Aku tekan kene, lah kok wis iki barang iki kon nggo kepiye iki? Sambel. Oh, kok nyambel rese. Brambang, bawang, lombok abang, lombok cilik wis dipuntesi kabeh. So barang sudah cemepak. Oke lah. Bahan semua sudah siap, Ndoro. Iki tinggal eksekusi. Tapi sik to. Ojo gage-gage eksekusi. Tak tunggu lo ya. Like-nya, komennya, share-nya, dan tentu saja subscribe-nya. Kok kayak aku masak. Piye, Ndoro? Ayo, ndang lo ya, ndang. Wis urung? Wis, Piye to? saiki aku Wes. nopo iki? Ya. Masak. Loh, sampeyan iki karang arep nyambel rese. Iki ya lomboke wakeh to. Iki dirajangi kabeh, tapi aja dicampur. Mengko dadi rajangan bumbu brambang bawang lombok kuwi diparuh loro. Separuh nggo jangan, separuh nggo nyambel. Oke, Ndoro, mari kita eksekusi. Iki wis disiapke serutane iki sing kepenak kaya ngene iki, garek serut ngono. Ngrajange kepiye, Mbok? Ya terserah sing penting terpotong, Pak nih. Untung. Ana sing cok ngerem. Lah iki mau nek siji ora nganti rong wajan iki. Kandhani yo. Iya, aku wis muni untung lho iki mau. Iki Wis sing muni lombok untung. gedhe kabeh ora. Kabeh ora patek pedes kuwi. Wong nggo werna loro. Wis iki nek wis dadi irisan kaya ngene. Iki ketoke ngene sik kaku-kaku, tapi engko kita akan bikin lemes dengan satu benda iki. Ser. Ora apa-apa, nggo rabuk. Diuyai ngene. Oke, ora apa-apa, mergane iki engko
kudu dikumbah dhisik. Wis, bagi kalian yang memiliki luka cilik wae ning tangan tidak berjodoh, jangan dengan cara kayak gini. Mergane saat nguleni nanti maka akan perih. Nek ana luka setitik wae. Lho. Dan faktanya ya Ndara, nek bar nguleni kates kaya ngene iki, tangane halus. lebih muda 20 tahun lho. Ngene iki halus banget tangane. Jajal lho to. Piye? Apa wis tau ngrasake malahan ya? Tiba. Nek neng awakmu ya neng daerahmu kates enom ngene iki disayur apa ora? Apa dienggo gawe manisan? Kates enom kan iso dienggo gawe warna-warna Ndara. Dibobor. Ya dijangan kuwi, ditumis ngene iki, Tumis. nggo gawe manisan ya iso. Wis, Wis lomboke. nah brambang bawang aku tak nguleni iki. Wes, nak wis lemes koyok ngene Ndara, iki tinggal dicuci bersih dan diperes nganti wapuh kae. Pakne ben bacotke ling kerajang brambang. Yo wis, tak kumbahi sik. Wis lho. Iya wis. Wah, satset iki. Iki dadi koyok ngene iki. Teksture lho. Dadi lemes. Wis iki siap dieksekusi ditumpangke wajan. Iki nek wajan loro piye Pakne ben rampunge bareng. Oke. Nah, ngono lho. Kae. Oke. Apa to? Panas. Oh, iya. Nah, geser meneh ngisor wae. Wajane numpang loro, tapi urung garing sing kene. Ben garing sik, kita cekuke brambange. Brambang, bawang, separuh-separuh ya. Lah kok dadi kebule kaya ngene, Pak? Lah iki musur. Wis lombok gede, lombok cilik wis aja pedes-pedes iki. Sing pedes bene sambele wae. Udek. Wis garing ndoki minyak. Cur. Wis nyepak nih. Kabeh? Oh, kabeh ben. Sok. Heeh. Gongso, udek. Iki jenenge sambel gongso. Sambele dibuat dengan cara digongso. Wis kayak ajang lomba masak ya. Chef. Waktu Anda 15 menit lagi. Tapi Mbok, Nah, aku duwe anu ngepen karo chef kae lho. Chef sapa sing dhuwur? Cep Lanang sopo? Cep Juna. Nah, kira-kira iso ketemu ra ya, Mbok? Arep ngopo? Ya sapa ngerti nonton awake dhewe yo kepengin rene ngajari masak ngono. Saya kayal, guys. Iki nek wong ngelih iki kok ngene iki. Wis Yo. lebokke. Chef ki orang yo. Ki sampai menguning, Mbok. Oke. Tunggu sebentar. Wiyah Pak nih. Sisan ngene jenengan kuwi duyai sisan malahan. Wis bareng ngene iki. Piro ngene? Nah, Aku kasih nang. alah wong gek sethithik kok. Nah, sing ngene jenengan sing sethithik wae. Lah kok Lah kanu resene sasen. semene kok Gitu. kan. Wis, semono wae. Gula. Oh iya. Wis ya Ndara, iki nganggo sing cepet wae. Gulane gula putih wae ra apa-apa. Padha wae legi. Tapi nek wong Jawa ki jarene ora marem nek bumbu. Gula pasir ki. Kurang sedep. Ya jane iya. Iki ya ndek gula sisan ya. Iya. Nah, wis dumdil loro-loro.
aku ki senengane nek numis kok ngene iki ngoseng kaya ngene iki ora nganggo tambahan banyu Ndara. Soale engko tiwase ditambah banyune dadi cemek. Wis ngene wae tlateni diwolak-walik karo dindoki kecap. Yuh, buleke bapakmu. Padahal genine gedhi lho. Ya anu apa jenenge? Ketutupan awu. Ben rupane ayu nduke kecap sing akeh. Tim oseng-oseng nganggo kecap apa tim oseng-oseng polosan Ndara? Komeno. Aja nganti gosong sing kono. Wes, iki cegoke wae. Cegoke. Kabeh. Kabeh. Potumon sambel karo jangane meh padha iki. Oke, lho. Kono alon-alon bae, kono alon-alon, kono alon-alon. Yo, wis, nggon aku nyegokke godhongsone. Sret. Wis. Jan. Jangan desit kesukaanku kayak saka cuwilik Ngono kuwi lek iki. segane menul-menul kae. Tonji. Aku kan senenge sego pero. Wong aku ki senenge sego pero kok. Terus separuh pero separuh menul. Lho piye leng liwet nek ngono kuwi? Janganku mateng. Iki urung Mbok. Ya sabar karang can suwe. Api kecil wae, pancen api kecil wae lho Ndara. Yo. Jangan andalan iki. Salah kene. Pindah kene po. Pindah wae. Wow. Padahal genine gede. Justru apine kecil wae kuwi ben mateng tanak. Lho. Wis delone, Mbok. Ya rong delo kae ya ora apa-apa soalnya pancen kudu telaten nyambel kan iki. ora dadak digoreng. Malah digosongke wajane iki apa toyo. Gula mau. Alah mbok wis lah. Ya wis iki wis. Nya kene. Son kene. Wah lape dadi ireng kabeh kaya ngono. Wis sambel gongsone dadi ngene iki direk sing ayu ngene lho. Nah, sambel gongsone dadi brambang. Kok brambang? Kates. Heeh. Katese oseng soya wis dadi. Ayo gelar kloso terus budal madyang. Ndara jane lho kur sak jangan kates tapi sok-sok kan males le arep ngraut, le arep nguleni, meresi. Jadi rodok-rodok longko pilih sing jangan kacang cepet, jangan bayam luwih cepet. Ngono dadi rodok-rodok bernostalgia, heeh. Milih sing anu. Lah nek iki semuanya sudah matang. Wis kupersilakan kepadamunya. Langsung. Diang. Grimis Ndara. Jan sadu. Sadu tenan to. Sore-sore grimis, mangan oseng kates sambel gongso rese. Ngene iki nang ngono omah gedhek. Sadu pol. Impian. Jane ngono impianku di kala tua ki ya ngene-ngene iki wae, keturutan sandang pangan, papan. Ora sasing mulu-mulu. Ora njiko. Jangan ngantian. Ya karang sambel. Krius. Apa nih? Jangan katese. Lho iya. Jan. Tentreme, grimis-grimis. Janganan panganan mateng ini iki wis. Kari pulak wis ora bingung.
Loh, saya deres. Ngene ya Ndara, wong kutha nyawang urip nang desa ketok tentrem ayem. Wong desa nyawang wong kutha ketok uripe seneng. Kabeh kuwi kurwang sinawang kari piye carane awake dhewe nglakoni lan mensyukuri urip. Ngono ya Pakne ya. Ini nek ming perwe ming nyawang kuwi yo. Tekan kapan wae bakal ngrangsang. Wis tak mbacutke. Le menikmati rintik-rintik hujan sambil mangan jangan kates sambel gongso rese ya Ndara ya. Aja lali selalu nonton, like, comment, share dan subscribe ya Ndara ya. Nonton terus pawon bawer ya. Mas Sandara rasane piye? Tonjol.